Nabi Adam niku diturunkan ke bumi niku perkarane kenging napa? Perkarane nglakoni dosa akhirnya kalih Gusti Allah dihukum. Berarti nang donya niki adalah tempat hukuman bagi Nabi Adam pada zaman dahulu. Artinya napa? Kula jenengan sedaya nang donya niki aja sampai kurenak-enakan tok. Berarti bodoh sekali kita ketika nang dunia iki kur enak-enakan tok, kur seneng-seneng tok diburu donyane tapi lali akhirate. Ya, gitu. Makanya alat inna dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Sesungguhnya dunia niku adalah dilaknati dan semua yang ada di dalamnya niku juga dilaknati illa ya toh illa dzikrillah, kecuali siji wong sing gelem zikir teng Gusti Allah. Sing nomor kali apa? Wa ma walahu, wong sing gelem selalu berhubungan kali Gusti Allah, nglakoni taat teng Gusti Allah. Sing nomor 3 napa? Wa aliman, wong sing gelem mulang. Jadi wong lho, padahal dunia ini adalah sing terlaknat kecuali 4 perkara. Nomor 1 mang apa? Wong sing gelem eling teng Gusti Allah. Carane eling yo akeh kata. Sing nomor kali wong sing selalu bertaat kepada Allah. Sing nomor 3 yaiku wa aliman, lan wong sing mulang. Sing nomor terakhir wa muta'al liman, wong sing gelem ngaji. Jadi sampean-sampean ki aset berharga dunia akhirat. Gelem ngaji, yo gelem mulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Allahumma aftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa zakirni ma nasitu ya dal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa salim bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu mu'alif hadzal kitab Nawawi al-Bandani wa jami' al-qubur al-muslimin al-muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa ila ruhaniyati wa jasadi wa qalbi. Sedaya guru-guru kita, keluarga kita, tiang sebab kita. Syaulana al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dalu punika kita sedaya saged nerusaken malih, saged nglampahi rutinitas kita sedaya kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih waosan sholawat salam mugi tetep kunjuk ngersa piyantun agung nggih punika Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang baredipun akeni umatipun lan berhak nabi syafaatipun. Syafaat wonten ing alam donya, langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu salasun, utawi pengucap kang kaping 30. An Abi Zakaria, dan ceritake saking Abi Zakaria Yahya bin Mu'ad rahimallahu alaihi. Tarku dunya utawi ninggal dunya,
kulliha iku sekabehane dunya akhdul akhirati iku ngalap akhirat kulliha sekabehane akhirat. Makalah ingkang angka 3 nggih 30 saking Abi Zakaria Yahya bin Mu'ad rahimallahu taala niku nerangaken tentang meninggalkan dunia. Sapa wonge sing ninggal dunia semuane, maka dia akan mengambil akhirat secara keseluruhan. Liana krono setuhune dunya lan akhirat kadorrotaini iku kaya maro loro. Jadi ini pas cara tenggriya nika diterangake kadorrotaini maro loro niku artine kaya bojo loro. Bojo loro lho ki ngono kula ya. Ngiwonengen. Engko nek sing berarti nek bojone loro konokane ya ngepang berarti ya. Jadi antara bojo loro niku tidak akan pernah bisa bersatu. Artinya mbok nom mbok wek niku wis jelas mesti akeh bedone. Diibaratkan seperti dunia dan akhirat niku gak kena digabungkan. Nggih, sapa wonge sing ninggal dunia keseluruhane, maka dia akan mengambil akhirat keseluruhane. Faman mongko sapa wonge taroka ninggal sapa man ha ing dunya, dunya tegese dunya kuliha sekabehane dunya, akhodaha mongko ngalap sapa man ha ing akhirat, ayil akhirati tegese akhirat. Nah, iki sapa wonge sing mengambil dunia, sing meninggalkan dunia keseluruhan, maka dia akan mengambil akhirat. Ayil akhirata tegese akhirat kuliah sekabehane akhirat. Fama mongko sapa wonge arodo mengo sapa man anid dunia saking dunia bil kulliyati kelawan babar pisan. Ahabba mongko demen sapa man al akhirata ing akhirat kuban kelawan demen kasiron kang akeh. Pun ngeten nggih. Ki aja kleru persepsi. Jangan sampai ngaji ngaji malam Selasa ora oleh seneng dunia nemen-nemen, kudu ditinggal kabeh. Gak ngono. Artine ngeten nggih. Dawuhipun Mu'ad Abi apa gimang sinten? Abi Zakaria Yahya bin Mu'ad niki nerangaken dados setiap langkah-langkah kula panjenengan sedaya niku harus bernilai ibadah, harus bernilai akhirat. Contone perkara yang mubah niku bisa menjadi ganjaran akhirat niku dengan niat-niat akhirat. Contone kaya dahar niku pada dasarnya hukume mubah. Sampan mangan ya oleh, ora mangan ya oleh. Dene enek wong ora mangan kuwi ya rasa mbok paidu. Kok enek wong mangane akeh ya ora usah maidu. Padha wae wong mangan kuwi ya oleh, hukume pada dasarnya boleh. Tapi nek dalam walimah ya, walimah sing walimah nganten niku ada hukum sing siji mewajibkan kula jenengan sedaya hadir. Jadi nek sampean oleh undangan nikah teko wong niku hukume wajib nekani. Marai terus mbok delok buku catatan ki deknane kae wayah buah ora buah kok wayah aku buah kok buah bareng ngopo. Ya. Kebanyakan wong kan ngono. Nah. Yang kedua, dalam wong walimahan niku sing penting alimu walau bisyatin. Ya. Nek wong walimahan niku sing penting dikongkon undang-undang, tanggane dikandani, tanggane kanca-kancane diundangi, dikongkon alimu. Mangkae wong Jawa gak iso muni alimu pengumuman digawe akhirnya dadi ulem. Lah wi pada dasarnya dari bahasa Arab sing jenenge alimu, ulem-ulem.
alimu walau bisyatin. Kula panjenengan sedaya niku kon undang-undang walaupun dengan bisyatin. Satin niku nek cara mbiyen ya mleh wedhus. Pun nggih. Jadi perkara dunia niku bisa menjadi akhirat dengan niat-niat sing apik. Makanya kathah nggih nyuwun sewu. Kathah banyak teng Quran niku diterangke innamal hayatad dunya la'ibun walahun. Sesungguhnya dunia niku adalah permainan dan senda gurau. Makanya sampeyan nang donya iki ya kur isine kur dikongkon guyon, ya kur dolanan. Kok sampai dunia dilebokno ati, kok enek wong permainan dilebokno ati, wing kon nangis. Ya toh? Enek wong dolanan mbek cah cilik niki padha cah cilike dolanan to nggih. Dolanan akhirnya dia kalah nangis, ya akhirnya nangis. Padha dunia niki adalah laibun walahun. Dunia niki adalah permainan dan senda gurau. Makanya nyuwun sewu nggih. Sampeyan kudu mikir. Nabi Adam niku diturunkan ke bumi niku perkarane kenging napa? Perkarane nglakoni dosa akhirnya kalih Gusti Allah dihukum. Berarti nang donya niki adalah tempat hukuman bagi Nabi Adam pada zaman dahulu. Artinya napa? Kula jenengan sedaya nang donya niki aja sampai kurenak-enakan tok. Berarti bodoh sekali kita ketika nang dunia iki kur enak-enakan tok, kur seneng-seneng tok diburu donyane tapi lali akhirate. Ya, gitu. Makanya alat inna dunya mal'unun ma fiha. Sesungguhnya dunia niku adalah dilaknati dan semua yang ada di dalamnya niku juga dilaknati illa dzikrillah, kecuali siji wong sing gelem zikir teng Gusti Allah. Sing nomor kali apa? Wa ma walahu, wong sing gelem selalu berhubungan kali Gusti Allah, nglakoni taat teng Gusti Allah. Sing nomor 3 napa? Wa aliman, wong sing gelem mulang. Jadi wong Mas Umam ki aset dunia akhirat ki berarti ya. Perkara gelem mulang. Lho. Aset negara kudu dijaga, aja sampai disakiti ya toh. Aset negara. Loh, padahal dunia ini adalah sing terlaknat kecuali 4 perkara. Nomor 1 mang apa? Wong sing gelem eling teng Gusti Allah. Nah, carane eling yo akeh kata. Sing nomor kali wong sing selalu bertaat kepada Allah. Sing nomor 3 yaiku wa aliman, lan wong sing mulang. Sing nomor terakhir wa muta'al liman, wong sing gelem ngaji. Jadi sampean ki aset berharga dunia akhirat, gelem ngaji yo gelem ngulang. Lho, makanya nyuwun sewu nggih. Kula dek wingi ya kalih Mbak Zakia ya ngobrol-ngobrol. Wonten setunggalipun hadis sing wis masyhur, madrasatul ula. Sing wis masyhur, ibu adalah pendidik, pengajar bagi anak-anaknya. Tapi kudu ngerti sampean terusane hadis niku kudu ngerti. Wa'abun mudirruha, dan bapak niku menjadi kepala sekolah. Jadi kepala sekolah sing blarah ora gelem ngandani guru-guru nih anake ya katut blarah. Tuh. Karena sing sering digunakan hadis ini kur dijupuk ngarepe tok madrasatul ula. Ibu adalah pendidikan pertamanya bagi anak. Tapi ora roh hadisnya sing gurine piye? Hadisnya sing gurine rupane apa? Wal abun mudirruha. Dan bapak-bapak sampean kabeh niki adalah kepala sekolahe. Lho, isone sekolahan, isone pendidikane lancar, apik niku yo karek kepala sekolahe. Kepala sekolahe gak mendidik sing apik ya mblarah. Tuh, paham nggih? Jadi kados ngoten niku. Pun
Alhamdulillah kula jenengan sedaya muga-muga ora termasuk malunun nggih, tidak termasuk orang-orang yang dilaknat. Karena sesuai dawuhipun niki mang ad-dunya malunatun malunun ma fiha. Dunia niki adalah dilaknat dan sing nok jero niku ya dilaknat illa dzikrillah wa ma walah wa aliman, terus yang terakhir wa muta'al liman. Wis insyaallah kula jenengan sedaya gelem ngaji slamet. Pun nggih. Wis terusane sapa wonge sing gelem, sapa wonge sing ninggal dunia semuanya, maka dia akan mendapatkan akhirat seluruhnya. Waman lan sapa wonge akhodaha ngalap sapa man ha ing dunya, ai dunya tegese dunya kullaha sekabehe dunya, tarokaha mongko ninggal sapa man ha ing akhirat, ayil akhirata tegese akhirat, kullaha sekabehane akhirat, ai faman ahabbat dunya, ai tegese faman sapa wonge ahabba iku demen sapa man ad-dunya ing dunya bikulliyatin kelawan babar pisan, a'rada mongko mengu sapa man anil akhirati saking akhirat bikulliyatin kelawan babar pisan. Sewalike kok enek wong meninggalkan akhirat secara keseluruhan, maka dia akan mengambil dunia juga secara keseluruhan. Iki sing bahaya. Nyuwun sewu. Din be antara agama dan dunia niku podo. Agama niku sujud. Agama niku posisine nek salat kan sujud. Wong niku ya ngono, ngrawuk dhuwit kan ya mesti podo ya sujud, podo wae. Tapi perlu panjenengan sedaya ingat, dunia niku adalah tipu-tipu ya. Dunia niku potamur gana, ketoke kok konconan kelet, ketoke konconan besti, wae mentung ya mentung, ketoke konco raket, nah delalah bojone dhewe di mangkae dhewe wingi kula teng peken niku tak cerita nggih sekedhik mawon. Ternyata yo enek no dunia nyata niku enten, enek wong wedok anake wis 4. Piye Mat? Minat atau gak Mat? Engko tak lancar nek minat. Wis mapan. Nek nang pasar tumpakane mobil Wonder Woman. No. Wis mbok culnono cara iso golek mangan. Lah, ndelalah. Secara tidak sadar niku dhek mbok tak takoki, "Lah kok awan to, Bu, Mbak?" ngono. "Ya Mas, bar kok pengadilan." Lho. Lah napa kula ngoten? Ya nek pengadilan ya mesti ngurusi cerai. Tapi aja kleru lho nggih, nek pengadilan ora kur kasus cerai tok. Pengadilan agama niku kasus wakaf, kasus hak asuh anak dan lain sebagainya kathah niku tok. Nek pengadilan ora kur sing pengadilan mesti cerai tok. Delalah cerita. Lah iya to Mas. Akhirnya tambah cerita. Ki anak papat lo ya. Anak papat aku ya insyaallah orang ngarah aku kondang. Wis mulai curhat mbek Mas Dikru leh ngono kondangan we. Lah ya. Akhirnya tenan ngeten. Dek iki cemara cerita. Lah ya to Mas. Aku ki karek dulurku karek sitok. Pak apa wong tuaku ya karek sitok. Delalah bojoku iki dipek dulurku dhewe to Mas. Ya Allah, naudzubillahi min dzalik. Loh, ternyata sing nok film ipar adalah maut kuwi ya ternyata ya enek tenan. Lah berarti nok film-film ya ora bujuk no mbak aku ya ngono tenan. Perembik kaya engko nek kaya Mas Umam kene ada bau yang masih kosong kayak ngono ya. Loh, sini ora ngono. Lah ternyata ngoten niku wow. Nyuwun sewu. Lah ya to Mas. Aku ki ditinggali dunia tapi dunia utangan. Tuh, makanya sampean jangan tertipu oleh para sewong.
Ojo tertipu dengan para wong sing ketoke tumpakane Pajero, sing ketoke tumpakane Alphard, tumpakane penak-penak, omahe magrong-magrong kuwi duwe bang, duwe silekan kabeh. Lho kok tenan to ora Mas Wi? Ya ketoke ngono, ketoke. Aku terus akhirnya yo aku yang duwe omah Mas ki kon tawakno ki tak tawakno ki aku kan ora mbujui tak tawakno sampean menawa enek 750 sing gelem ya nang dituku panggoke nang kono lho daerah kidul kono. Nah, maklar pisan ngaji dige maklar pisan ki ngono. Ya, terus ngoten niku nggih. Terus urusan dunia niku malunun ya, urusan dunia niku dilanat. Urusan dunia niku adalah mataul ghurur, menipu nggih. Sampeyan pokoke aja sampai ngerti wong niku gumun. Omah kok magrong-magrong cah. Mesti ki duwike wal-walan. Ja wis gak usah. Mulai saiki nek enek wong sugih begedat ra usah kaget. Kuwi ngono. Ya, setiap bulanan mumet ya, wis gak usah kaget. Enek wong tumpakane apa gak usah kaget. Wis to, wong sing merdekan ku wong sing ora ndutang merdekane. Ya, ngopi isuk budal penak. Sarapan yo penak, turu yo karek turu. Wis niku intine pelajaran hari ini kados ngoten niku. Tapi kok ya tenan, enek tenan ngoten niku nggih. Ya Allah, kula ngerasa kok ya enek wong kados ngoten niku. Film-film ki kok ya dunia nyata tenan. Ya. Nggih, mangkae dunia niku innamal hayatad dunya laibun wa lahwun. Ya, dunia niki adalah permainan dan senda gurau. Mangkae nek guyon aja nemen-nemen mungkin dak nangis ya tenan jere wong tuwa mbiyen iki. Dunia iki aja nemen-nemen, wis biasa ngono wae lho. Nggih, biasa. Awake dhewe kudu biasa. Ya. Bon. Di terusane. Fa akhaduha mongko utawi ngalap akhirat fitarqiya ing dalem ninggal dunya. Ai fahubbul akhirati tegese utawi demen akhirat sababun iku sebab iradi mengo anid dunya saking dunya. Artinya ngeten nggih, kula jenengan sedaya mulai saat niki kudu berusaha belajar. Nggih, belajar tenan nek jenengan ngurusi dunia tenanan. Artinya dunia niku nek kur tipu-tipu tenan. Contoh malih, dek wau bar magrib jagongan kuwi mbek Mas Umam mbek wong semongko kuwi, Mak. Ya, duniane tenan, tipu-tipu tenan. Permainan tenan yo nan. Ibaratnya kula piyambak. Jadi sampean niku nok donya nggih, sampean di dunia. Niku angen-angene mesti dawa. Contone lagi ape tandur wis mikir panen. Engko nek tak tandur sakmene engko jelas iki engko panene oleh pirang-pirang juta. Ya toh, niku dunia. Dan niku terjadi pada diri kula. Ya, petani anyaran to ya. Petani anyaran yo pengen duwe lahan saidik pengen diciri Lombok kula kuwi. Lombok ki yo bandane rondo akeh. Tenan perkara kenek omongane wong ya penak Mas Lombok Mas sekali ngene engko sanan panene penak sing diitung wis batine wis panene dhisik tenan yo tak jeguri tenan wong lagek ponaan jegur Lombok Lombok mbek tomat delalah gang rong dina entek keterak hujan akeh puter coklek kabeh kuwine pisan. Wis ra ndadekno. Wis sampai saiki akhire ora wani tandang gawe masalah perkebunan, ya toh. Sek mengkeret mare ya toh. Kan sabar kok tandang ora gelem ya toh. Sampai saiki ben wis sik. Engko nek tandang ya gelem tandang ya tandangi. Kados ngoten niku. Artine dunia niku wis terae permainan. Dunia niki adalah wis kanggone awake dhewe wis kur ngene iki.
Aja sampai ketipu. Yo kadang nang dhuwur, kadang yo nang ngisor. Wis lumrah lah, biasa. Ya, biasa ngeten iki. Ya, dadi kados ngoten niku wau. Sampai wis ra baleni dicir jagung ya ngono. Nah, bar dicir lombok, bar dicir tomat wis keterak udan pirang-pirang dina ya. Jajal licir jagung. Licir jagung ki ya ngono. Licir jagung ya ngongkon wong jenenge wong ora tau nok sawah, ora tau nok tegalan ya pokok meroi dadi. Ya ngono sampai saiki mbuh dipanen mbuh ora klobote ya sek mbuh ora kula wis gak paham. Akhirnya ya ora panen, berarti ya ora pake no. Kono kuwi ben wis sing gelem garap ya garap ngono ya ta. Wis dunia wis kados ngeten iki kudu dinikmati ya. Ngaji ae terae kudune ya. Wis permainan tok ngeten iki. Nah. Wis iki ngajine bab donya kok tambah apa bab ninggal donya kok tambah bahas dunia. Watar kuhalan utawi ninggal dunya fi akhriya iku ing dalem ngalap akhirat. Ai bugdu dunya tegese utawi sengit dunya bisa babi khubil akhirah iku kelawan sebab dengan akhirat. Pun nggih, dadi intine kados ngoten niku dunia niki adalah malunah, dunia niki adalah dilanati kali Gusti Allah. Pada dasarnya nggih piye kuwi? Ad-dunya piye ya kok lali. Dunia niki darul amal. Dunia niki adalah tempat kula panjenengan sedaya ngamal. Tempat kula panjenengan sedaya ngawula teng Gusti Allah. La darul ajza. Tidak sebagai dunia niki tidak menjadi tempat utawa tempat ge balesan. Artinya setiap kula jenengan sedaya niki pokoke nang donya iki kon ngamal tok. Balesane sok ben. Panggone ciri-ciri sing apik. Ya, sawahe wong ya coba ciri ngoten sawahe wong kuwi ciri. Nah, pun intine kados ngoten dunia niku adalah wis kados ngoten niku nggih. Jangan sampai kula jenengan sedaya itu gumun. Ya. Nah, masruatul akhirah ya aja sampai kula jenengan sedaya gumun terhadap duniane wong. Makanya kadang enak awake dhewe iki kadang yo ngitung-ngitung bandane tanggane bareng mergawe saulan. Engko sedina wis oleh kok kono. Kaya kajin wis oleh kok pasar, engko budal nok Tegal oleh nok Tegalane. Ngosek tak timan bereng, mbok hitung. Ya ta. Jamu bereng kaya wal-walah niki. Wis rasa mbok hitung, beno ya. Lho, nggih ta. Ngoten niku nek jenengan apa jenenge angen-angen. Ndah ne apa enake. Takoki to wonge penak to ora mumpung enek wonge kuwi lho. Awak ya ngoten niku nggih. Terus seperti itulah kula jenengan sedaya kudu dianggap ringan. Dunia iki ya ngeten niki, ya. Dunia iki kados ngeten niki. Kadang ditenani ya ngono kuwi nang. Tunggale mek cah wedok kadang disenengi tenanan delalah dhewe wis enek sing duwe. Kadang ora patek disenengi petukan nang dalan kaya no FTV buku ceblok jupuk bareng akhirnya kenalan oleh nomor HP. Wis kados ngoten niku. Ya ngono lho maksude ya. Ora jarak ngopi nang Mbah Jabar ya leh ngono kae to ya. Kena keterak ngono kae. Lho ya wis. Wate ketune disampen ngene ceblok di. Iki lho Mas ya ngono to. Wis ngoten niku. Lho nggih to. Dadi wis ngoten niku lah biasa nggih. Mulai saiki biasa nek wong sugih ya biasa. Nek wong melarat ya wis biasa. Dadi awake dhewe aja gumunan, aja kagetan. Nek wong seketak tuku mobil sampean kaget, bingung. Tanggeku kae wis tuku mobil cah. Aku ki piye ngurung tuku apa-apa lagi iso tuku mobil-mobilan pisan. R3 ya, roda 3 Tosa ya to. Gak sugeng wis duwe R3 kok. Yo. Terus ngoten nggih. Mulai saat ini kula jenengan sedaya latihan nggih. Latihan sareng-sareng belajar. Kula nggih belajar, sampean nggih belajar. Ya.
Dunia niki kan sekolah sing tanpa buku, sekolah sing ora enek gurune ya awake dhewe. Pengalaman ning kula jenengan sedaya niku kudu sing digawe. Pun bismillahirrahmanirrahim. Jam pira niki? Wal maqalatu hadiyata wasalasun utawi pengucap kang kaping siji, hadiyata kang kaping siji wasalasuna lan telung. An Ibrahim bin Adham iku saking Ibrahim bin Adham rahimallah. Annahu setuhune kelakuan kila den takokake lahu maring ibni apa? Lahu maring Ibrahim bin Adham bima sebab apa wajetan nemu sira az-zuhda ing zuhud. Suatu ketika Ibrahim bin Adham niki ditangleti Kang, sampean kok iso dadi wong zuhud iki piye? Kok iso dadi wong sing zuhud iki piye? Zuhud iki apa? Nok kene Syekh Nawawi Bantan Al-Bantani niki kan syarahe Syekh Nawawi to nggih, sing nyarai Syekh Nawawi. Ai bi ayyi syai'in tegese kelawan endi suwiji ahbabta demen tarkaro hati dunya ahbabta demen panjenengan tarka rohati dunya ing tinggal keenaan dunya tolaban krana murih lirohatil akhirati maring enake akhirat. Sing dimaksud zuhud niku napa to? Yaiku meninggalkan kesenangan-kesenangan dunia, enak-enake dunia untuk mencari napa? Keenaan-keenaan akhirat. Makanya wong niku sing diarani sing iso ngrasakno enak kan awake dhewe. Sampeyan ngomong ki lho enak, ndelalah mbok rasa ora enak. Nah, makanya kadang nenek wong zuhud ya aja sampean salahno. Wong kok zuhud kaya ngono kuwi ya mosok enak kabeh. Dunia wis ra patek senenge piye. Urung roh kok nek dilepuk Adelia ngono. Ayo bingung to piye ya nikmat dunia kaya enek kabeh nang kono kuwi ya. Ning ngono. Pun nggih dadi sing diarani zuhud niku napa? Meninggalkan kesenangan-kesenangan dunia dan mencari lirohatil akhirah, yaitu mencari keenaan-keenaan akhirat. Ruya dan ceritaake annahu apa setune Ibrahim kana iku ana sapa Ibrahim sultanan iku dadi raja fi baladihi ing dalem negarane Ibrahim. Fataroka mongko ninggal sapa Ibrahim sultanata ing kerajaan. Wajtahada lan ngati-ngati sapa Ibrahim fil ibadati ing dalam ibadah fil Makkah ing dalam negara Mekah wa ghairiha lan liyane negara Mekah. Diceritakan Ibrahim bin Adham niki adalah termasuk sultan, termasuk raja di negarane iki mang. Negarane Ibrahim. Lah akhirnya Ibrahim bin Adham niki meninggalkan apa jenenge kerajaane utawa meninggalkan pimpinane. Dia kan menjadi pimpinan, menjadi kepala desa, kepala presiden. Tapi akhirnya ditinggalno. Lah nek wong saiki padha royokan ndas, padha royokan jabatan. Ya toh? Wajtahada perlunya nopo? Dia ingin bersungguh-sungguh di dalam ibadahnya fil Makkah utawa di luar kota Mekah. Wa fir risalati lan ing dalam risalah al-Qusairiyati yaiku bangsa Qusairiyah. Wa huwa utawi Ibrahim. Abu Ishaq iku Imam Abu Ishaq Ibrahim yaiku rupane Ibrahim bin Mansur. Jenenge asline Abu Ishaq, nggih. Abu Ishaq Ibrahim bin Mansur. Jadi zaman biyen niku rata-rata nek engkei jeneng niku jenenge pakane engko mbek mbane kados ngoten niku. Misale kok mbane jenenge apa ya? Al apa ngoten ya? Al Basri misale ya. Engko anake kali kan ya jenenge Basri malih. Nah. Ya kaya ngono kuwi mang. Jadi ben selalu mengingat-ingat adalah dhuwurane. Lah, wong-wong biyen, orang-orang terdahulu itu kados ngoten niku.
Lah nek wong saiki wangel pol jenenge. Ya. Wangel pol. Rumah. Pol ya. Jadi asli nama Ibrahim bin Adham niku adalah Abu Ishaq min Qauratil Balha. Saking pasar cilike tanah Balkho. Jadi dilahirkan di tengah-tengah no pinggire pasar Balkho. Karena ono sapa Ibrahim min abnail muluk iku saking pira-pira putrane raja. Lho gitu. Jadi Ibrahim bin Adham niki adalah putra raja, putra mahkota. Mangkae saiki sing rame putra mahkota kerajaan di kuwi saiki sing rame kuwi Hamengkubuwana ya rame to nggih. Oh yo padha ae. Ya padha ae wong jenenge kekuasaan. Fa kharaja mongko metu sapa Ibrahim yauman ing dalem siji dina mutasayyidan hale amburu. Fa athara mongko nututi sapa Ibrahim saklaban ing kancil. Au arnaban utawa terwelu. Ya, terwelu. Jadi wis mantes seorang putra raja di isu-isu metu kalih numpak jaran, numpak Innova jalan-jalan ya toh. Gitu. No tengah alas mbek berburu. Wa huwa utawi Ibrahim fi talabi ing dalem buru sak labah iki mang. Fahatafa mongko nyuwara. Ketika di tengah-tengah dia berburu, ketika dia nok tengah iki mang alas iki mang. Bihi fahatafa mongko nyuwara bihi kelawan Ibrahim hatifun apa nyuwara tanpa rupa. Hatif niku suwara tanpa rupa. Mangkae bahasa Indonesiane handphone niku hatif. Makanya terus lagi wong gak iso ngomong handphone gawe HP. Ya, wi dari kata bahasa Arab sing jenenge hatif swara tapi ora enek rupane. Nah, kuwi jenenge hatif. Ya Ibrahim hi Ibrahim ali hada ana ta krana iki khuliqta didadekake sira. Am hada apa kelawan iki buru umirta den perintah sira. Ibrahim bin Adham. Ya. Di tengah-tengah perburuan Ibrahim bin Adham niki enek swara, Ibrahim sampean niki diciptakno kalih Gusti Allah. Apa kur dikongkon ngenten niki tok? Kongkon berburu, dikongkon enak-enakan. Suma mongko nuli nyuwara hatafa. Sapa hatif bihi kelawan Ibrahim aidon halimane. Min kubusi surujihi saking tempat tumpakane jaran Ibrahim. Nah, jaman biyen kan Pak Jaran enek kaya lasare ngoten niku nggih, tempate sing digawe lasare niki. Suara yang kedua nggih ngomong ngoten, wallahi demi Allah, mali hada ora ana iki amburu. Khuliqta den dadekake sira wala bi hada umirtulan ora kelawan iki emburu umirta den perintah. Ibrahim awakmu urip nang donya iki ora kur gawe enak-enakan tok. Metu omah golek buron, metu omah mancing. Kaya ngene iki mang. Ora kok ora mancing iki. Maksud iki kan Ibrahim bin Adham iki. Ya, Ibrahim bin Adham iki kados ngeten iki, apa to awakmu ngerti? Awakmu urip nang donya iki ora kok dikongkon enak-enakan. Metu omah berburu. Ya, ora kur ngono kuwi mang. Iki sampai sing swara sing nok ngisore tempat jaran iki mang sampai sumpah wallahi demi Allah. Mali hada khuliqta. Ora krana iki mburu den dadekake sira wala bihada umirtalan ora kelawan iki mburu den perintah sira. Panazala mongko temurun sapa Ibrahim andabatihi saking hayawan Ibrahim. Akhirnya ketika niku Ibrahim bin Adham mudhun saking tunggangane, nek cara wong saiki no saking kijang inovane. Wasodafalan nangkuli sapa Ibrahim roian
ing wong kang engon li abihi kedue bapak Ibrahim. Nah, akhirnya Ibrahim bin Adham niki metuki sodafan, metuki enek wong angon, angone pangonane sapa bapake. Fa khoda mongko ngalap sapa Ibrahim jubatan ing jubah. Jubah ya klambi. Mangkae ora usah kaget nek wong jubahan mbok anggap syekh, kira nek wong jubahan bang ahli agama iki yo. Ora. Ya, mbok salim mbok olak-walik kuwi. Padahal Abu Lahab biyen ya padha wae. Aja sampai kleru. Ngondang trio mbok jubahi mbok udeng-udengi kok tangane nyene terus kok Dek. Ora. Ya. Nah, akhirnya ki mang dikek jubah liroi kedue wong kang angon min sufin saking wulu dikei jubah sing apik wala bisalan ngagem sapa Ibrahim ing jubah wa aqahu lan ngwehake sapa Ibrahim ing roi farosahu ing jarane Ibrahim. Seketika niku Ibrahim bin Adham niku mandap saking tunggangane, nah iki klambi kebesaranku. Iki klambi sing enek ulune sing penak kanggo turu misalnya. Pokoknya sing apik lah, klambi sing apik. Iki ya Ibrahim bin Adham ya wa aqahu farosahu. Ibrahim bin Adham niku memberikan apa tunggangane. Jarane dikekno sapa wong sing angon. Wa malan barang mahu kang sertane faros. Dan apa-apa yang ada di dalam faros iki mang. Nah, nek cara saiki nek mobil Kijang Innova dikekno sak isi-isine. Misale nek jero enek isine apa ae ya dikekno kabeh. CEO ya, CEO menyamar jadi tukurir gitu. Suma'anahu mongko kare-kare sedune Ibrahim dakhala iku mlebu sapa Ibrahim badiatan ing alas. Sumadakola mongko nuli mlebu sapa Ibrahim makatan ing Mekah. Wa sahibalan ngancani sapa Ibrahim biha ana ing Mekah Sufyan Ats-Tsauri ing sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri wa Fudail bin Iyad yaiku Fudail bin Iyad. Nah, semenjak ngoten niku wau nggih, semenjak dia selesai berburu apa-apane kabeh niku dikekno. Ya. Tunggangane, pakaiane dan semua yang ada yang dia miliki ketika niku kabeh dikekno, akhirnya dia mlebu di tengah-tengah alas ya. Setelah tengah-tengah alas dia kembali ke kota Mekah. Sing digoleki sapa? Sing dikancani sapa? Sufyan Ats-Tsauri wa Fudail bin Iyad. Lho bener. Ibrahim bin Adham niki golek koncone sing cocok bener. Sufyan Ats-Tsauri, Fudail bin Iyad. Matoh kabeh niki. Jadi apa jenenge lingkungan niku bisa mendidik utawa membentuk karakter seseorang. Ya, wa dakhala lan mlebu sapa Ibrahim As-Sam ing kota Sam. Wa matalan wafat sapa Ibrahim biya ana ing Sam. Wa kana lan ana sapa Ibrahim yaqulu iku dahar sapa Ibrahim min amaliyatihi saking kerjane tangane Ibrahim. Artinya Ibrahim bin Adham niki adalah putra mahkota setelah semua dilepaskan. Ya jadi wong zuhud mangmulo. Dia mencari makan dengan pekerjaannya dengan menggunakan tangan. Kira-kira apa ya penggawean sing ora nganggo tangan apa? Ora enak ya, kabeh mesti nganggo tangan. Wong jahit mbok ngene ngono. Jahit dah ya nganggo tangan. Apa? Batik. Batik ya go tangane nyeples miring ngono kae. Kaya go tangan. Waduh wae kabeh go tangan. Sing nganggo tangan apa? Penggawean kabeh nganggo tangan. Wis jelas nek kitab ya to. Min amalil yadihi iku saking bal-balan. Iya. Sebab ya.
Ini kok ya pinter iso ae jawab ya wong. Nah, contohnya apa? Mislal hasadi yaiku hale niku petani. Ya. Sapa jenenge Ibrahim bin Adham niki ya tandur ya dadi petani. Nah, jadi sampean sing dadi petani niku ya ora apa-apa. Ora usah minder. Nah, makanya somben sampean gawe alat ngono lho nggih. Waya nyemprot mbok drone ngono ae. Saiki kan wis enek to, iki kudu mbok tiru. Nah, langsung remote ke omah ngono ae, mbok delok kok omah sawam kae apa? Oh iya monitor mbek kayak apa nih jenenge map gitu. Titik kono kuwi pokoke kono kuwi sawahe sampean ya. Omah mbek ngene apa ya enak tenan petani milenial tenan iki. Iya. Loh, ya ngerti ngono to, sapa ngerti to petani milenial gitu. Wong Cina ae ora duwe lahan dia bisa gawe pertanian. Loh, ngoten lho nggih. Seiring dengan apa jenenge perkembangan zaman, makanya nggih niki wau oleh bocoran teko wong semangka. Tanahe awake dhewe glendeng iki apik. Tapi setelah 10 tahun niku tanahnya gak apik. Karena dia sudah terkena bahan kimia saking akeh. Sehingga nang jero ki mang enek kuman, enek jamur dan lain sebagainya. Jirine wong sing petani kuwi mah. Tapi yo nek diangen-angen yo bener. Tiange sanjang tanah iki apik Mas, perkorone urung pernah digarap. Tapi nek wis terkena bahan kimia, pupuk kan kimia tok to nih. Nah, pupuk niku kimia tok. Setelah 10 tahun yang akan datang, niki tanah iki wis gak iso dadi apik. Apa nek ngarani? N-e yo N terus apane ngoten niku kula kan gak paham to nggih. Yo tak rungokno tok ae. N-e to apane kuwi kan yo entek kadar-kadare kados ngoten niku entek kabeh. Karena terkena pupuk-pupuk iki mang kimia 10 tahun yang akan datang. Jadi ini ngono. Karena napa? Piyambake pun membuktikan no omahe wis tau digawe ngono. Setelah 10 tahun tanahnya wis gak dadi apik, wis gak subur ngoten lho nggih. Artine wis gak bisa cara dike semangka dan lain sebagainya ngoten wis gak apik. Jirine ngoten. Ya mbah lah nggih, kebenarane kula gak paham. Pokoke nek cerita wakila ciri wonge sing kuwi mang kados ngoten niki. Pun nggih. Jadi Ibrahim bin Adham niku mang ya dadi petani, wa hifdzil basati lan ngreksa pira-pira kebun ya ana Tegal. Yo cocok berarti iki. Sampean kok dadi petani, sampean kok ngrumat Tegal, kok ngrumat Giran. Ibrahim bin Adham ya iki raja ae ya sing garap sawah. Ya aku ki nerok Ibrahim bin Adham wa ghairi dzalik lan mengkono mat lan liyane mengkono-mengkono matku dan lain sebagainya. Ya. Iki lagi cerita Ibrahim bin Adham. Dawe piye kala ngendika ai Sayyiduna Ibrahim yaiku tegese bendoro kita Sayyidina Ibrahim bin Adham. Bisalah satin asya. Apa kok moro-moro terlu bisalah satil asya? Mang lo ditakoki Ibrahim bin Adham, awakmu kok iso zuhud ki piye? Nah, akhirnya kali Syekh Nawawi ki mang disarai perkorone awal mulane Ibrahim bin Adham niki mang zuhud niki mang perkara ketika buru nok tengah-tengah alas dia mendengarkan hatif suara sing tanpa rupa, akhirnya kendaraane, akhirnya pakaiane dan lain sebagainya dikekno karo wong sing angon, akhirnya dia masuk dalam alas terus kembali ke kota Mekah, masuk kota Mekah dikancani sapa? Sofyan bin Fudel bin Iyad. Akhirnya dia mencari makannya pangpo jiwa nganggo apa? Petani, nganggo apa neh? Berkebun. Ngoten lho nggih ceritane dadi ngoten niku. Kala ngendika sapa Ibrahim, ai Sayyiduna Ibrahim tegese bendoro kita Ibrahim. Bisalah satil asya. Aku ki iso zuhud niki krana kelawan telu pira-pira Ro'aitu ningali ingsun al-qabra ing kuburan muhisan hale apa niku nek
sing secara teng kamus niku mau kula tingali kaya napa jenenge ya? Apa? Ya yes, pokoknya aku ndelok nok kuburan iki kaya wong sing susah dan lain sebagainya. Kados ngoten niku wae. Aikotian tegese medhot lil kulubi maring pira-pira ati an mahbubatin. Kotian iku medhot lil kulubi maring pira-pira ati an mahbubatin saking pira-pira kang den senengi ati. Ya, terputus. Artine kuburan niku wis terputus. Kula jenengan sedaya nek masih aku ki lho nggih. Isone zuhud niki napa? Perkara nggih ketika ana kuburan, aku ki masih kok koyo ngono cah kuburan. Dhewean. Ya toh? Tanpa bantal, tanpa kloso jirene ngono. Nah dijawabi Mas Mam. Jajal to nek mati kayak bantal mek iki kloso piye rasane engko mbok jawabi ngono kok. Jadi nok kuburan niku susah, nggih. Nok kuburan niku susah. Orang-orang sing disenengi, orang-orang sing lil kulubi nggih, sing disenengi kuwi ya bakal putus. Ya. Omah sing jere gedhe ya nyatane ora digawa. Omah bojo sing ayu nyatane ya ora digawa. Kira-kira Mas Umam kayak artis sing ayu tapi mati ya mosok gelem to ra, Dik? Kira ya mesti ora enek sing gelem. Ya toh. Piye mati cara awakmu piye mati kayak artis sing ayu tapi mati. Sing penak kowe ngono ya. Kowe tak ngono kowe. Lho. Terus wong zuhud niku adalah sing didelok pertama kuburan. Gitu. Kuburan. Nyuwun sewu nggih. Kuburan niku adalah iki lho terusane. Walaisa lan ora ana maiku sertane ingsun munisan sapa wong kang ngaring-ngaring. Aiman tegese wong yu sakinu kang ngantengake sapa man qalbi ing ati ingsun. Ketika ana kuburan niku kula jenengan sedaya ora enek sing iso nenangno awake dhewe, gak enek. Wis ana kuburan niku murni kula jenengan sedaya. Tapi perlu diingat, kula jenengan sedaya ana kuburan niki bukanlah menjadi titik akhir. Ana kuburan niku adalah tempat transit. Misalnya kula jenengan sedaya kaape lunga ndi, lah no kuburan itu adalah transit. Lah nek transit nek bekale awake dhewe entek, nek no alam donya saya iso njaluk tolong. Lah sampean transit tapi no kuburan, segone sampean ora sangu sego. Sapa sing pembo jaluki? Nganggur jere Mamat ya toh. Lho, ngoten lho nggih. Jadi orang-orang zuhud niku yang pertama kali dilihat niku adalah nok kuburan. Kuburan iki delok to. Wis kaya ngono, sempit manggonane kur sakmono. Ya. Bakal putus semua amal-amal apa orang-orang sekitar kita, amal-amale awake dhewe putus. Ya toh. Wis sing nomor kalih napa baro itu lan ningali ingsun torikon ing dalan tawilan kang dawa. Ai masafatan tegese lakon dan kang ada fil akhirati ing dalam akhirat. Saya melihat besok setelah berada di alam dunia, setelah berada di alam kubur niku akan kula jenengan sedaya niki mengalami perjalanan sing panjang, sing dawa, sing adoh. Yaiku rupane napa fil akhirat. Oh. Makanya pinginane tak terangno walal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat niku adalah selawas-lawase, gak enek tandingane. Wis pokoke ngger sampean klebu dadi wong sing slamet, sak teruse ya slamet. Tapi nek ditergolong wong sing disiksa kali Gusti Allah ya abadan padha wae. Senaudzubillah nggih. Makanya awake dhewe kudu ditata tenan, no alam dunya kudu dipersiapkan tenan. Walaisa lan ora ana maiku sertane ingsun zadun apa sangu. Dene awake dhewe perlu ngadoh tanpa nganggo sangu, kaya piye? Ya, wong awake dhewe ae jere Mas Umam ape gowes ora sangu. Tuku ngombe kaya kewan, mosok ape leren. Lho, gitu. Lho,
Wi padahal lagi gues tuh kene-kene ae. Lagi somben kula jenengan sedaya bakal apa perjalanan panjang ki piye nek ora duwe zadun, ora duwe sangu ki piye. Yu'inuni kang nulungi apa sangu. Yu'inu kang nulungi apa sangune ingsun alatil kalmasyafa ing atase mengkono-mengkono lakon utawa lunga. Makanya ya yuk digoleki nggih perjalanan awake dhewe iki panjang. Perjalanan ini kuwi ta ya. Kuwi berarti nek sponsor kuwi wis sampe mlebu apa? Poso ngono kae to nggih. Jarene kan kasus ngoten niku. Wis. Sing terakhir. Wa ra'aitu lan ningali ingsun aljabaro ing dat kang mesesa utawa memaksa ya. Ai tegese alladzi dat yak harul ibadati kang ngerengi apa? Meksa. Sapa alladzi al ibadata ing pira-pira kawula. Aku ngerti nek Gusti Allah niki bakale ya to. Zat sing ora enek kalahane, zat sing meksa wis gak enek tandingane ala kulima ing atase saben-saben barang aro kang ngersake sapa alladzi. Qadhiyan hale mutus. Jadi wis Gusti Allah nek nentukno iki Gusti Allah bakal dadi hakim. Ya, somben sing dadi pengadilan adalah Gusti Allah sing terakhir. Ya, terakhir sendiri niku adalah Gusti Allah. Makanya wingi nane kae khutbah Jumat kan ngoten nggih. Sing pas khutbah kula. Termasuk kula jenengan sedaya niku semua tingkah lakune awake dhewe niki akan dipertanggungjawabkan termasuk makan. Wingi nane pun nate tak terang to nggih. 7 saksi kula panjenengan sedaya adalah makan, zaman, waktu, tempat, termasuk malaikat katibain, malaikat dua niki mang, termasuk anggota badan kula jenengan sedaya. Ya, piye kae surat Yasin? Ya Mas. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjulum bima kanu yaksibun. Pada hari itu semua anggota badan mulut kula panjenengan sedaya niki bakal dikunci. Sing bakal jawab sapa? Tangan. Tangan, apa tenan awakmu mbiyen tau mbalang jumroh, mbalang peleme kancane. Nah, nggih Gusti kula mbiyen ya dijak mbalang. Sikil ya ngono. Apa jenengan mbiyen sikile mbok gawe mlaku nok karaokean, mbok gawe mlaku maksiat nggih. Nggih Mbah, kaya ngono iki. Lah nek mbok gawe mlaku nang masjid aman. Gitu. Sing tenang, aja gemeter Mas sampean ya. Sampeyan wis enek sing iso jawab dhewe, ora usah gemeter awam. Ora kaya tes-tes ngono kuwi gak. Iki sampeyan wis enek pertanggungjawaban malaikat, makan, panggone jenengan ngaji iki, sampeyan dadi saksi. Ya, dadi saksi zaman, waktu, malam Selasa iki sampeyan dadi saksine jenengan Gusti, pecah-cah iki malam Selasa wegel awake ya malam Rebo awake pegel. Ya, isuk wis mergawe nyambut gawe tapi bengi sak nyempet ngaji. Jenengan tolongi kabeh. Oh, gitu. Luar biasa nggih. Sing terakhir apa jenenge penghakiman kula jenengan sedaya adalah Gusti Allah. Walaisalan ora ana liku kedue ingsun hujatun apa hujah utawa alasan. Yo. Awake dhewe bakal diadili kali Gusti Allah, tapi awake dhewe ora duwe alasan. Karena apa? Bukti semua sudah terkumpulkan lho. Padha men pengadilan. Ayo bukti semua dikumpulkan. Barang bukti apa ae kumpulkan enek kabeh setel kali Gusti Allah. Lho ngono. Ora kok kaya saiki penghilangkan apa barang bukti dihilangkan. Ya cirine ngono. Cet-cetane dihilangkan kabeh. Kuwi nek nang donya iso sak. Tapi sampeyan wis hakime Gusti Allah piye? Gak iso. Ngene kok ape kemleletno alam donya iki piye? Iki dawuh Ibrahim bin Adam. Aima tegese barang ya dulu kang nuduhake apa ma'ala sihhati dakwah ing atase kebenerane pengakuanku. Ya to. Wis sampean gak ngarah iso, kula jenengan sampeyan gak ngarah iso. Nek wis wayah kena pengadilane Gusti Allah,
tidak akan pernah ada hujah, tidak akan pernah ada alasan-alasan malih. Karena nopo semua barang bukti sudah ada. Loh ngono lho nggih. Ngene kok iso. Nggih. Makanya alhamdulillah kula jenengan sedaya sate-sate ngeten iki ilmu ayo dilakoni nggih, ilmu sate-sate dilakoni. Pun nggih niku mawon ingkang saged kula aturaken. Waktune dinane kae Mbah Rejab wis bar. Nyuwun sewu nggih. Dados iki pun mlebet bulan Saban. Bulan Saban itu termasuk kejadian besar adalah peralihan menghadap kiblat, gitu. Yang aslinya menghadap Baitul Maqdis, yaitu ono kota Palestina niku ketika nisfus Saban, ketika bulan Saban niku beralih ke pundi Masjidil Haram, yaitu ono kota Mekah. Salah satu kejadian apa jenenge terpenting pada bulan Sya'ban adalah kados ngoten niku. Selama 17 bulan lebih 3 hari niku orang-orang ketika Kanjeng Nabi sak mantune angsal perintah salat niku kiblate niku nok Baitul Maqdis. Tapi ketika setelah nisfu Sya'ban 17 bulan lebih 3 hari angsal mandat, angsal perintah bahwa kiblate wong-wong kula jenengan sedaya wong Islam adalah nok Masjidil Haram utawa nok kota Mekah Ka'bah niku. Nggih, niku adalah salah satu apa jenenge kejadian-kejadian besar wonten ing wulan Sya'ban. Sya'ban niku artine pang. Ya, makanya nek jenengan nglakoni keapian pada bulan Sya'ban, kok dalu iki Mas Umam kok sedekah aneh. Ya. Kuwi yo ngepang kuwi. Kira-kira apa Mas? Hajate iki, Mang? Ora melo cawe-cawe ya. Lamaran. Amin. Denane kae lo ya, dieling-eling ya Bilal bin Rabah lo ya. Nek nglamar kudu orang yang tepat. Aja kok ngajak winginane diterangno tentang Bilal bin Rabah niku. Ampun ngoten mawon ingkang saged kula aturaken. Dadi Saban kados ngoten niku bercabang kula jenengan sedaya ngamal sing sae insyaallah dicabangke kalih Gusti Allah. Ampun ngoten mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Mungkin dadosaken sebab ya kula panjenengan sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Malam Senin ngajeng Rijalul Ansor nggih. Nggih to nggih. Bar Jemaah Kliwon kan Senin Pon. Wonten dalemipun Mas Slamet RT 8. Tenawan kang saya kula aturaken ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.